Kepareng ngajengaken asmanipun wonten Mbak Atin Adudu. Ayu-ayu kocok bang. Semangat tok mas. Semangat ya semangat. Ya wong mosok penyanyi kok jogeti diesel ini po ya nek. Lah po gak itu mang samen. Oh. Kok penyanyi medeni. Mang samen. Yo ngendikane Pak Ibu. Ngapunten Mas Bey niku mboten kebak. Pundi? Nyun pangapunten bapak-bapak, niki wau sore jane wayah meresake. Mbok e jek repot. Anu tenang nduk ya, tenang. Ku nek lenggah obate dimimi ya. Sing warnane kuning ku obat penenang ya. Aku nggih weh mi peli. Pel aku mau wis mi pelki ngono aja kok. Peli. Wo, ku aku iki wong. Nggih weh mi peli. Weh mi ping telu. Pil, pil. Ya ya. Eh gak moko. Aja jajal dah didoni lho cah. Gak. Aku kumpat iki nyidoni wong. Aku wis gak mataki watu kok. Ngatur e. Piye, Nduk? Selamat malam, Pak. Sugeng dalu. Nggih. Sugeng dalu, Bu. Nggih, selamat malam. Dadah. Ya, selamat malam Tukang Son. Tukang syuting. Pun kula tok kemawon wis ben ku nek dilokke yo nesu kok. Aku amehan nyanyi. Oh, pengen nyanyi. Ya ya ya. Nyanyi apa, Nduk? Ngudang anak we. Hah? Ngudang anak nggih niki acara napa to? Acarane tasakuran, akikoan, akikoan. Akikoan dadekno ngudang anak kemawon. Udah ngendi to jane omong kanggo dadekno. Ora iso campur apa? Ngutang anak. Nggih, tak utangi bocah bagus. Ya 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 ya. Pak Lurah. Au. Ngantuk. Napa dek dalu lek-lekan? Bola wong Pak Lurah iki ya genah tanduk wong iki ki akeh jagongan akeh piyai kagungan kersa mesti kan ben bengi ya tindak jagong. Han niki mboten tau mampir ngen kula. Pak Pancas. Gane nggo namu to? Nggih, nek dalu mampir. No. Tak tawani tak goleke we moh. Lah gane ning ngene Atin no. Demben sarunge kentun. Eh. Pak jajan sego goreng nggon aku. Oh, jajan sego goreng. Hmm. Oh. Kan karo rondo. Nggowo sarung. Nggowo sarung sarunge kentun. Oh. Mangga katur. Kudangan anak, ngudangan anak. Nggih. Slak isin ya. Lo, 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 au.
padha wae, sing penting padha seneng. Blaske ketemu jodoh. Oh, berarti iki cek tengen. Jenengmu sapa, Nduk? Nami kula. Heeh. Atina dudu uhu uhu au au heri tututut. He ho cit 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 bul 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 bul. Jeneng kok dawa ram iki lho. Sapa, Ndoki? Atin adudu ter ngene iki aku. Uhu eu gong. Atin adudu uhu uhu au au her. Au au her. Tututut. Tututut. Heho. Heho. Cit cit cit. Cit cit cit. Bul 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 bul. Bul bul bul. Trrr. Yes mati ya, Nduk. Ah, Mas. Jeneng. Iki ki ngetes kupingmu saiki. Apa, Mas? Jenengmu sapa? Atin. Omahmu ngendi? Kayangan. Wis dibojo porong. Empot. Apa? Eh? Loh, budek, Nduk. Budek nak kowe nduk? Oh gak iki. Jenengmu sapa? Atin. Omahmu ngendi? Kayangan. Wis dibojo? Wis. Heeh. Heh. Budek kowe jenenge. Eh. Coba. Dadekno kowe ya budek. Lah coba. Eh, jenengmu sapa? Sadi Bayi. Gaweanmu apa? MC. Omahmu ngendi? Mbak Kramat. Heh. Anakku loro. Heh. Sing balep wis kuliah. Heh. Sing cilik kelas SMP. Eh. Urek kecing. Aku mbok apek iki yo. Apek. Nek kowe gak patek ketok. Lho kok iso? Tak betheki. Apa? Iki piro? 3. Iki? 4. Goblik. Lho, 4 lho, Nduk. Goblik. 1, 2, 3, 4. 5. Lah kok 5? Hihi. Gak kok etung. Sing 4 ngadeg, sing 5 6. Adek 6. Lah iki gak mbok etung. Pitu. Endi? Iki. Nduk. Non. Ngaturi Mas, oh lagi dahar. Oh, nembe dahar. Engko padahal Mas Lurah diaturi. Pak Pancas. Mas Pancas. Pak Lurah sih, mangke diaturi. Tamu mboten panggih ya, Mas. Heeh, Nduk, pancen. Nek ben sering ngawur ya, Mas. Heeh. Sok aku ya diampiri. Iki para tamu dahar diaturke sinom nyamate. Eh, kuwi senengane sing abang. Heeh. Aku gak diseneni nek aku nyanyekke. Dik Desi yo sinom nyamat sik. Para tamu dahar. Heeh, ngadeg to yo. Sinom nyamat. Ya. Buka celuk. Kowe sik. Iya. Senggane senggane ya. Soale kono wis duwe catatan khusus. Catatan dhewe. Yo, sing kompak. Nulat jala ku dibaleni meneh. Dibaleni mbok menawa mau kebarung gamelan ora patek cetha. Ayo le dibaleni le. Nanon anon yae. Lu ro ji. Mangan serabi ning pinggiring kali Pak Lurah calon haji ngibadah ora lali. Yo yo. Pak Lurah calon haji ibadah ora lari. Pancen, pancen, pancen. Amin, amin, amin Pak Lur. Amin. Pripun Pak Lur? Amin. Piye, Nduk? Wangi.
sulit memandang suarane wajik rante kulon Jawa luwe bace sing prasojo kono iya kono panem becino bendi gemari pa tetap kreatif. Kreatif. Iki cengkoke kemenyek. Kandhane. Kasengkuyung audio sound system TT songko mbakaran Jumantono. Jansone enak tenan. Nyambut gawe anggere sound penak iki semangat. Semangat. Nyaman ya, Mas. Songko mbakaran sound systeme lan video syutinge Kalindra songko Mojodipo Tugu Jumantono. Tugu Jumantono. Syutinge iki ya elok lho, Mas. Elok. Sing lemu, syutingane diedit, iso dadi kuru. Sing perawan, iso dadi rondo. Malahan iya syuting iki. Nanono. Kepati ama Pace nyoto punya susah lakonono suka menyawaan nafsu makan palem jadi campur rindu yang pengen urip tentrem aja ngapusi bojo. Mangan pelam jadi campur melinjo yang pengen urip tentrem aja ngapusi bojo. Nek kuwi piye Mas? Kuwi responmu ngono kuwi piye? Kanggo wong lanang ya ora patek trep. Lah kok iso? Wong lanang iki entuk blojo sak yutae sing 200 mlebu ning nggon pecis kok. Kuwi kowe. Aku hanya bojoku saja mudeng lho Nduk. Mudenge piye? Aku anggere nyempetke dit kene nggon pecis, nang nggon sepatu. Sepatu. Tok-tok resik-resik. Bakne golek idit. Wong wedok ya sinange diapusi. Mula aja sok ngapusi bojo. Ya kowe kuwi barang. Saiki wis ora. Saiki wis ora. Mbakyumu saiki wis tertib. Wis kilap. Wis. Alah tenane. Allah. Sok-sok le nek kilap yo. Angger duit ki mlebu wong wedok ya suwangel kok angger bundelan. Terus aja lempet-lempet ke ngemsi untuk bayar 600 ya kayak ke telu seket kok. Gusti Allah. Ya. Pinap sih. Berarti Pak Iki kulino berarti. Kulino. Kulino berarti. Pinasu tapa Ben Slametra. Nek jane.
ending iki apik jane. Lah ning kok palian kok bakul cap jiki ya. Sing ngajari MC-ne. Aku kae titip yo gak tuku. Oh, kowe titip. Enterane ngadina yo melu nyenggake. Oh iya piye? Oh, kok inget babe. Ngadina kuwi nek nyenggake ngejele karo kancane kok. Ngejele piye? Kancane ngetan bali ngulon lah kok ngene. Mae cedak ra ngampirke. Apa apa. Ha nek ngetan bali ngulon iki gandengane apa sediane kelakon. Lah kok mae cedak ra ngampirke. Ya saket cekle kok ya. Oh kuwi ya sudarungu kok. Kok iso? Eh tahu lho njuk dolan ning nggone aku. Heeh. Iki kan Sudarungu. Sudarungu. Petuk tanggoku jenenge Mbah Darmo ki ya Sudarungu. Eh tekok-tekokan gayeng lho. Lah piye? Mbah Darmo lak nggo wedhus. Nggo wedhus. Tekok ing ngadina. Weduse tukon pinten, Mbah? Mbah Darmo jawab, "Jam 5 wis mangkat kok, Le." Lah kok kene iso nyawri? Nggih murah wedhus mrene 300 kok jare. Piye ngadina kuwi? Ngadina. Ya Allah Gusti. Mbah Mas, sing dita ngadina sing dita? Lah kuwi cai. Oh cah kuwi to. Sisirae dicet kuwi. Wis, Dik. Oh, santai wae, Dik. Eh, pokok ra jumbo karo Semiran. Semiran ngono kuwi ya iso lara. Oh iya. Amma mangun. Heeh. Amma. Dikatakno.
Ngajengin panggung kabiwado menggah lancaran monggang Dimas Pancas kula ingkang sowan Dimas. Monggo panjenengan katuran tindak wonten sangajenging pepanggungan nyuwun sih pangestu panjenengan lumantar lagon Dimas. Sumangga Dimas. Kok katingal suntrut menika napa kathah sumbangan to Dimas? Nggih Pak Mas. Mengke pinarak. Ah sembah nuwun. Beras e tesih mboten? Lha beras. Dereng panen no? Lha embun. Pun panen Mas. Nggih. Sawah e ra duwe te kok beras. Oh nggih. Mboten gadah sawah. Ora duwe. Lah mang tumbas. Ora entuk dosa. Oke entuk. Oh jilihno sawah-sawah iki ae. Oh sawah niku larang. Alah tuku dadi ning gilingane 150 kok. Oh lambemu. Pangapunten Mas PI. Nggih. Matur nuwun. Iki bocah endi iki? Mahab ning endi iki? Mahab bojone lahiran Mas. Oh. Nggih niki nyuwun pangapunten mboten saged sowan mahabe bojone nembe manak. Nggih. Tenan pura. Saestu. Aja ngapusi. Mosok pun Kakang ngapusi sliramu to Di Mas? Ngene. Nggih. Aku mau di SMS. Nggih. Di ndak ana adimu lahiran. Oh ngaten. Aku ora arep ngendhaki wong lahiran. Oh. Sing jenengan pengen ngendhaki napa? Sumben ae. Tak semesti. Wahab kalebet menika putu ponakan. Oh ngaten. Tasih sederek to. Oh tasih banget. Oh berarti karo aku yo cek dulur. Cek. Tur nuwun aku mbok gencokke sapa iki, Dik. Ah pun monggo panjenengan katuran ngrahapi ing sampun kepala kantor. Nggih. Mang sing wis sak-sake ra apa-apa ngomah yo ora enak. Sing durung dipangan sing ndi iki? Oh nika. Dik Vivi, Vivi. Vi, iki sowan Pak Lurah ya, ngati-ati. Iki Jek Joko soalnya ya. Sliramu kan ya Jek Prawan. Lha dirungokke anakku nang omah. Oh, anu keng mriki mireng to? Oh, krungu. Anu Dik, mboten sida, Bapak mboten Joko. Tembok tolak iki. Pak. Nggih. Nuwun. Suwe ra ketemu dadine ning ati iki rasane kangen karo rindu. Oh, mboten deg-degan to, Pak? Blas, ntratap Bu Ana. Blas, ntrat. Ntratap Bu Ana. Tur nuwun. Apa mirip ngono kok ntratap? Jam jahene iki suwe ra ketemu dadi kangen karo rindu. Oh. Wih, ngoten. Dadi aku kangen aku. Oh, kangen karo rindu. Nggih. Nggih. Mangga Kang Mas. Aku kangen kali di panjenengan. Nek jam yang keten iki. Iki lagu ya. Halo. Niki anu pun kangen kali rindu. Kuwi sapa? Nggih. Nggih. Ditenggo Mas Mangga. Ditenggone ngendi?